pripun Kakang? Lah kok dadi sampean malah metu njaba pagelaran njaba alun-alun negari Ngamarta? Kok nangis kaya cah cilik? Enten napa? Demate. Pripun? Kula wis omong apa anane saring anak Prabu Puntadewa nyuwun ngampis Sunan Prabu Darawati supaya nyuwun priksa wonten mulidurungipun gandhek Malila Watu Cami. Nggih. Ning sinuwun Bathara Kresna mboten paring pangandikan kula nesu. Waduh. Sampeyan nesu Kula. Nata Darawati kula unek-unekke. Bareng sinuwun Darawati kula unek-unekke sing ngadu arep kali kula dudu Nata Darawati. sinten? Setyaki. Sampeyan ya ora ngematke teng mriku niku ana sencaki apa ora? Anten. Ning gedhe ati kula merga diwangi karo Werkudara. Tumuli kula teruske nggone unek-unekke karo sinuwun Darawati. Lah kok ora ngerti sangkan paraning bilai. Brus. Brus. Brus niku Sencaki jotos kula. Kula kontal nganti tekan jaban pendopo negara Ngamarta. Krekel. Ajeng tangi tubruk sencaki diajar. mboten sah nangis. Ora nangis piye lara. Ditanya wong kok kon ra nangis. Kurawa diketake. Barengipun Setyaki tadi lho Malang. Setyaki dundurke kula ping madu arep karo Nata Ndarawati. Aja kula sune priksa. Tong pundi gandeng Malila Watu Cami? oh nggih. Kudu menang Kurawa. Lho kok kudu menang pripun? Kurawa niku durung karuan iso menang. Pun pokoke diketake Pati. Nggih, ngestokke dawuh Gatotkaca. Siwa Surtayu. Aja gawe geger negara Ngamarta. Aku kut jagate negara Ngamarta mati. Wah. Biar. Wah. Hai. Wah. Kowe mau maju mempeng sing tok goleki sapa? Sencaki. Ketemune gendrone. Mula aku melayu bae. Perang kira sa milih-milih mungsuh. Wen aku ya milih. Aku coklat cocok. Kalau mungsuhku aku ya milih no. Maca aku muncul Antaséna jelas kalah yakin cumbah. Arep kalah nek wong wani maju perang kudu wani ndadaki perkara. Yo kowe apa aku sing tekaning pati. Begawan Durna arep gawe geger negara Ngamarta. Anak-anak Pandhawa sing ora trima wadi. Bali ora? Nek aku bali, nek aku. Ning kula liyane ora bali, maca aku bali dhewe. Engko dikelola kompak. Terus Ya pelang lah kita delo-delo. mungsuhe aku. Aku lawani. Terus sing tok karepe musuh sapa? Liyane kowe. Yo. Iki caya abot. Liyane Gatotkaca lah. Liyane Gatotkaca karo Antaséna aku yakin cuma nek kemluk kaca trilogi Gatotkaca aku gak yakin. Wah. Lumangsaku kok musuhe abot-abot iki. Pak dikersaripun mengsah sinten? Nek ana cek wedok. Oh. Wah. Piye? Kelemon. Aku lha pate jeneng karo jeneng lemu-lemu. Ngewuhke kok sampean yo wis aku wae rasa dadak golek solo. Dibantangan jeblok silamu. Nyo tibano. Aku kena tangane Pak Dewu Durmagati gledak meguru karo kowe 20 taun. Wah, aja combong. Aja umuk. Wong kibil, Ngapa? Wong libil kibil. Wong kibil bakal kejungkil. sing dadi nyatane. Pecah dadamu. Nyo. Wedan. Sing seru Iki wis celo. ora krasa. Sing kudu menungso iki dapulmu. Ume diantem iki. Caula-ulane kowe gletak. Lah kok kowe ora apa-apa dijotos padene ketoke ngino banget karo aku. Kena aku tok kon males tak antem pisan kowe modar lho. Hah?
Nek aku tok kon melas tak antem pisan kowe mati mesti. Jajal po. Kiwa semaput. Wah, lekoco kabeh iki. Padahal aku wis kebacut ngantem ya. Heeh. Monggo hukume wong ngantem ku durung dibales. Nyo. Kakek. Aku tok antem tekandeng pati trimo ora dadi Kulawa. Ayo. Ayo, aja lacan dadak wige-wige, aja lagu-lagu. Dis ngono. Wes modal mbok ben, urip doyak-oyak utang kok. Modal ya ben. Sing gedhe banget paramu ya Pakde. Ah, sing gedhe banget tak ngapulo. Aku mati dijual gak ke anakku Antocena anake Werkudara, malemku tanpa pepindhan. Mula dadi wong ora sok gleleng. Aku wis deg-degan saka kono wis tak sawang Durma Gati kok ngulungke sirahe ning ngarepe Antasena iki cakahe wis edan apa ya. Lah ngandel ora. Diantem pisan gledak kok. Dur. Urip apa mati le? Urip Gini iso wangsulan. setengah mati, Man. Urip ning setengah mati. Heeh. Mbok duripke meneh. Wis la ico. Waduh. Waduh. Wah. Piye, maju po? Mbok mulih. Rumangsaku kok Kurawa kok werna-werna ora. Sapa sing arep maju? Watak tidak. Citrasi. Nggih, Man. Maju po? Ngomong suwe. Antasena ana, Gatotkaca ana, Antarjana, Setyaki ana. Wedyan. Wani karo sapa? Aku wedi kabeh. Aku nek ngerti Kurawa kok jengkel rasaku. Ora ketang sedhela maju le, nggo netepi kewajiban. Kuku ora terus menggaman. Amo susu Suramrata, Jaya Mrata imbang yen padha-padha. Nenek Kartomarma Surtayu. Satama Durma Gati kalah karo anak-anak Pandhawa ning iki aja dipepapandang sebelah mata. Mang tonton, Man. Antasena Gatotkaca Antarja Setyaki telung kedheping paningal sisirahe ora tak jangken teng ngarepe sampean. Trima kukut jejeg jagat kula. Iya ora ming omongan bayi lho, ya omongan wong tuwa lho. Lho, wong tuwa. Mamang tonton. Labrake apa? Ci, apa ci? Setyaki. Dasar Paranyata. Citraksi. Iya. Arep ngopo? Ngelabrak dapurmu. Kok kowe aja gembelo siramu, gegleleng pacakmu ki iso ngangalake. Satama. Karo Durma Gati toto kalake. Neng Citraksi senopati sesungguhnya. Arep ngopo? Tiban tangan jeblok siramu. Mati tenan kowe. Anggape aku iso tok timblis kok. Nenek-nenek liyane mangsa bodho. Nenek-nenek aku aja tok gawe sesak kepenakmu, Dik. Pakde Citraksi. Aku dudu pakdemu. Siwa. Siwa sapa? Siwa tentrem kok. Lakon mati dening aku. Gimer siramu. Modar kowe. Apa wong Sarja? Antarja kok wong Sarja. Iya. Kowe termasuk mungsuhku. Idyan mboten nginten menawi Pakde Citraksi dalu menika ngedapi-dapi. Apa panjang? Sasa ora-orane aku wis meguru nang Mak Irot. Mula titik natah mendat jiji nara menter. Kowe nyoba tangane Citraksi. Mula tibano Mati
Pandhawa ya dudu, anak-anak Pandhawa ya dudu. Kok kowe sapa? Lah kok dadi kowe maju perang? Apa kowe kepengen tak sisirnake? Padha karo perjuangan. Gosek ta. Wong maju perang kok sliliden. Kan. Hah? Malah guyu. Piye jadi? Sampeyan weruh tandang kula. Heeh. Sesentyaki kula tantang dheweke pucet kula juyotos. Kuku kula jambak, kula tendang. Kula joget sampeyan weruh. Weruh. Aku ya gumun wis saploke nane Mak Erot kok glelengmu ora jamak-jamak. Kekuatan man. Ha iya. Bar kuwi babar niku Gatotkaca. Le kowe rasa melu-melu kowe bayi wingi sore. Pakde kula tri mundur dengkulmu meloncat. Yes. Gatotkaca kula tonyo ambruk. Oh. Kula jambak kula tendang. Jil. Sing ketiga. Heeh. Anake Werkudara sing mbarep niku sapa jenenge? Antarja. Nah, Antarja metu saka bumi jedul. Arep ngopo le melu antem dasmu, Des. Cacan gak rambutnya tendang dia kontal. Saka kadohan Antasena niku weruh kula mlayu man. Oh, kuku kula ya. Lah iya. Ilang Antasena kono wong wedok lumu banget. Mendelik matane. Kowe sapa kowe? Kowe dudu Kurawa, kowe dudu Pandhawa, kowe dudu anak-anak Pandhawa. Lah kok kowe maju perang. Kuku kula rung ngomong wis didupak dada kula. Cies. Wonten rai kula cies candak bangkan kula buante kene ngebuk. Bruk. Tele kula. Tele. Dene rasa. Tele mangga. Barang kula kene niku awak kula diangkat set. Terus ngerti-ngerti mak slep. Kula setengah mati niku. Heeh. Setengah semaput ning cangkem kula isih iso ngrasake. Kula ngoten. Kayak enak. Terus kula mempeng banget nyun. Bareng entek kula ditendang. Dia rekane arep sijine. Nek riko ngomong, "Hes. Iki dienggo sengkune." Ngoten niku. Iki ra omong kosong lho iki. Tenan. Saestu. Mang bokteke. Nek nganti ngapus tak kepruk watu sirahmu. Ngomong aku haus lho. Mang bokteke nang botol mang tembung dhewe. Asli muni ngoten niku mbok kula yang arang ngapus ya mbok sumpah. Ajeng kula sijine ajeng kula cekel niku ditampel tangan kula. Iki nggo sengkuni ngono. Tangan sampean dinyanyi man. Ngopo? Belirak-belirik mripate. Ngopo? Arep genahke. Jarene lho. Jarene ngopo? Jarene iki sing dijinggo aku. Apakah betul? Wani kerasani gedene grai ketok guluku. Maju tendang mutar. Ora masalah tendang. Kuwi sidang aku apa ora? Nek ora aku tak mulai. Seger man, seger ndasmu. Oh cebleng ya. Ngapusi wong gerang kapanos maning jajaran Sukertaning Bawana iblis anak. Oh, Setyaki ora pisan ora pindho kowe dak sia karo Bagawan Durna. Kowe gawe cintrangane Bagawan Durna. Sak
gedakan iki kowe iso nampani Kyai Cundha maneh aku meguru karo kowe Setyaki barang. Belajar kula nggih. Kok mlayu ngopo? Durna culika. Culikane ngasta Kyai Cundha Manik. Monggo menika pusaka digdaya, menika pusaka ngedap-edapi. Terus kula ajri. Ngene wae. Aku tak takon karo kowe, kowe jujur ya, Dik? Iya. Jane sing tok ajab ki ngopo to? Jane nek ora sang nganggo ngajar Durna iki jane ora apa-apa. Ning kula menika gedeng nggih. Kula menika ndek pekareman ketemu Durna kudu njejeki raine. Terus ning sak menika beto Kyai Cundha Manik. Dereng marem menawi dereng jiotosi raine Begawan Durna. Ngene wae. Cundha Manik kae engko tak rebute, aku tak mlebu njero bumi. Nek Durna wis nggawa Cundha Manik ajaran sakpole ning kula ajri. Wedine menawi dipun rencangi ingkang Rama. Bapak Werkudara apa? Nggih. Mengko digawe srana bapak menjeleh le nglabuhi Durna. Carane pokoke manut aku. Oh iki wis tak kendhawu. Kowe ngadeg ning kene aku tak ambles bumi nek durung tekan aku tak ning burine Begawan Durna, Cundha Manik tak jupuke kolonen. Oh iki. Estu lho, tenan rasa kuwate. Ngaku aku didaya sekti kalintang jayaning merat. Ngaku aku pritanding boboting yudane kok ora bakal menang karo Begawan Durna. Apa kira-kira kuat nadahi Kyai Cundha Manik? Oh, Setyaki aja gembira sirahmu gleleng pacakmu kowe Setyaki. Kyai Cundha Manik iki tamake gunung jugruk segara asat. Nek mengko andamu wis bakal tekaning pati. Ora bakal aku mundur jangka. Lho, kowe wani nadahi Kyai Cundha Manik? Sing tak wedeni apamu? Babuk. Lakon cocok Kyai Cundha Manik ora tinjung akhirat. Aja tundang Begawan Durna. Iki mergat. Nanti atase nase nyala. Werkudara. Kowe terlambat kowe Werkudara. Wah. Setyaki tak dugang modar. Glundung. Glundung kok isih lara aku Werkudara. Kowe jare mau mbelani karo aku ning kesuwen. Kowe dikapake Werna-werna. Dijotos, ditendang, dibentang, banding. Digeprok-geproke awakku. Aduh lara tenan Werkudara. Wah, iya. Iya piye? Wong lara kok iya. Minggiro Setyaki tak oyahe. Wani tak sio karo guruku. Wah, Setyaki tak banting modar. Banting. Setyaki dibanting. Doyak. Apa kowe lilo? Apa kowe ikhlas nek bapak gurumu Begawan Durna diajar sak winake dhewe? Durna iki prita monyol-monyol kondang karo kengrat jagangan iki berboken marang komandange Begawan Durna. Lah kok dadi wedi suwi-awi karo Setyaki. Doyak, Setyaki doyak, pateni. Wah, bungke. Kowe ngajar karo Durna kuwi wis menangan Setyaki, ha. Wis dadi wong dokdeng, ha. Kowe ora ngerti kowe diincem karo Werkudara. Kowe dioyak karo Werkudara. Canda karo Werkudara sabetke. Berbatan sumir kuwandamu Setyaki Marti, Durna tentrem, aman. Aja mbok anggap aku wong loro saudara telu saruban. Najan Werkudara kuwi wong Pandhawa ning dheweke tresna karo aku mergo Werkudara ki nganggep aku ki bapak gurune, nganggep aku ki bapakne. Mati kowe, mati Setyaki. Setyaki mati, Durna ora ana ing bakal wani tumandang utawa njotosi karo Begawan Durna. Tentrem uripku ner ing Sambikala, cinaketna kanugrahaning para Jawata. Amin, amin ya rabbal alamin. Apa Mbah kok bengok-bengok? Ora ngopo-ngopo kok nangis. Mesti arep jotosi aku ta kowe. Alah. Keterakekmu tok walik kabeh. Njotosi mengkari perkarane kok. Kowe mau kok ngrasani Majelis Setyaki dipateni bapak iki perkarane apa? Setyaki nglabrak aku. Terus bapakmu ngewangi aku. Terus bapakmu tak kongkon Werkudara, Setyaki pateni. Setyaki doyak karo Werkudara. Apa ora seneng atine mbahmu? Nek Majelis Setyaki mati aku ora trima. Nek ora trima terus?
Aku njotosi wong sing dadi tok sumbering perkara nganti dadi jalaran maksud Setyaki tekaning pati. Maksud lu? Aku. Sampeyan ki pendhita. Kok dadi sampeyan ora golek dalan sing padhang ning malah sampeyan bujuki bapak supaya njotosi majelis Setyaki gedene materi majelis Setyaki. Nek nganti bapak materi majelis Setyaki Siwa Ndwarawati ora trima kengko kriwikan dadi grojokan geguyut dadi tangisan. Kabeh mau sumbere saka sapa? Antasena ora maju-maju. Wega Antasena ora maju-maju. Aku takon karo kowe sumbere sapa? Antasena. Sumbere sapa? Malah nangis. Aku wis bengok Werkudara. Help me. Kuwi artinya Werkudara, tolonglah aku. Kowe ora paham. Aku ngerti ku wong ming ngoyak Setyaki kok nganggo helm. Help me. Tolong aku. Aduh. Aku biyen mulang kowe kok ora tau mulang basa Inggris to Werkudara. Sapa sing ngajar kowe? Antasena. Antasena anak mulana ngajar aku Werkudara. Beda apa kowe duwe anak sing mentolo karo mbahne? Beda apa kowe duwe anak sing tega karo mbahne? Wah, nek cara aku anak kaya ngono ki ora pantes urip Werkudara. Panjen karawitan ngamarta jape tenan. Ora bakal iso urip, kowe mesti bakal tekaning mati. Mati kowe Antasena. Mesti kowe bakal tekaning mati. Oh, ayo sambata kowe legane atiku. Antasena mati, Setyaki mati. Nek perlu Gatotkaca Antarja tak gawe pateni karo Werkudara. Sapa? Ora ngaku ta, kepruk raimu. Setyaki wegah aku nek nganggo ngadeg barang ngono kuwi. Mbok tengok-tengok sing apik wae jagongan kok nganggo ngadeg barang. Setyaki! Tangane kok gegem barang kuwi ya. Werkudara! Matane. Durna. Jaluk ngapura. Aku mencolot ora ngerti nek nibani kowe. Jaluk ngapura. Ora apa-apa. Kaya disetum gegerku. Wah, iya. Terus piye? Setyaki saka kono ngantemi aku. Terus piye? Aku nek tak tinggal ning kene kowe ngoyak Setyaki, Antasena teko Bancan. Aku ngoyak Antasena, Setyaki teko entuk undangan genduren. Brus sampe naik dhewe. Aku kaya ingkung. Wah, terus kudu piye? Aku digendong Werkudara dijak ngoyak Setyaki karo Antasena. Wah, yo. Ini tak gendong. Wis dak. Mergane ora tak gendong aku engko ora kasalahan kaya ngono kuwi aku gak. Ning ati diajar kowe mlayu aku diajar Setyaki. Kowe mlayu aku diajar Antasena. Aku apa 3 bulan-bulanan aku. Aku bakal njaluk karo kowe aku slametno Werkudara. Iki kok ora tekan-tekan to Werkudara. Kok mlorot wae to. Lunyo aku kemringen. Dilap sik. Aku nggo wanduk cilik Werkudara. Gegermu ya manyan ya. Kelunyunan Werkudara. Yes. Nah, iki rada kepenak. Yo. Tak oyake. Oyan.
Wah, Antasena mati dening aku ani karo mbahmu. Mateni Antasena mateni. Werkudara, aku tiba Werkudara. Jaluk ngapura. Cengengesan. Lendrange ora bakoh. Ora ngoso to. Ora nyekel iki sing tenanan ndak merucut. Wah, ora sengaja. Untung nang kalen ora ana banyune. Aku tiba kok mak telepet ngono. Wah, Wis keto ya. yo tau yae. Setyaki dhisik apa ta dhisik? Wah, penak sing endi? Ambo aku ora tau ngrasake kabeh. Sentia kita oh yae. Oh ya saya. Marai kesel. Antasena Setyaki Gatotkaca modal luweh. Kapok kowe. Bapak ini wis nesu ngono kae. Banting bet modal luweh. Keseron ora bapak mau le banting nek mati tenan. Oh. Isih urip Mas, isih. Kok ngerti? Wong urip karo mati ki anggere diabapi raine dhek mesti bales ngabapi. Rasah Kang. Wis satriya tenanan ngene kaya aku guyon ra apa-apa. Lho. Pripun Kakang Dono? Mundur sih, mundur sih. Pancen sengaja lancur Pandhawa mindakar parang ngadhep mung Antarja. Merga iki ana sambung rapete nggone ngupaya reruba pepanggil panyuwuning sawarga Prabu Yudhistira. Iya. Nggone para Pandhawa kinen yasa utawa mbangun wujuding Pandhawa apa Prabasuyasa ya Prabayeksa. Werkudara. Iya. Gandeng ingkang jaga wujuding kayu jati. Pelet depet sembur kuwi kadangmu tunggal bayu. Ana ing gawa Sela Mangling. Mula sowana marang Gajah Setubanda nyuwuna ngambil kayu jati. Pelet dukut sembur mau. Yo, Arjuna wonten maring adhawu. Munggah nang kayuwangan nyuwuna ngambil gandhik marila watu cani kelawan gilingan mas. Wondene Antarja manjing kedung tuntung. Sowana marang Nalendra ingkang wujud baya aran Prabu Sayung Sari nyuwuna ngambil wedi malela kala ngestaken dawuh perkara kasembadanan ora tak pasrahke marang adiku lanang sakarone apa dene anakku jangkar bumi niki ngestaken dawuh mangkatku hapan bidal kula benjang menapa dina iki uga yen wis entuk gawe daya-daya kundur mangko aja ngamarta ya Dimas yo Kresna kakangku njaluk pangestu Koko Prabu lha ta lah kok dadi janur gunung kadingaren iki ora pangling kaya adiku tunggal Bayu iki Bayu panutup Bratasena padha kandirarja sapratamu Yayi kadangipun Kakang yo pamujine Setubanda kakangku liring sambikala aku ngaturake sembahku katura waladala tak tampa Yayi tak tampa gawe gedhening ati ning pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat Bratasena apa to Kang dening Sang Hyang Maruta
Nanging Bratasena kuwi arang-arang yen to tilik marang kadangmu aku. Lah kok ora jebul kaya dina iki sira Yayi Prapta ning Guwa Sela Mangling. Werkudara yen to pancen siadi darbe panjangka sarta ana pangandika ing bakal mbok aturake marang pun Kakang ana wigati apa? Setu Bondo kakangku. Werkudara piye? Nggonku kedarang-darang Prapta ana ing Guwa Sela Mangling. Sayekti mung kepengin munjuk atur ngersaning Setu Bondo kakangku. Ya, bab apa Yai? Diutus dening barep kakangku. Ngelingi yen to aku nderek mukti ngawibawa ing Praja Ngamarta. Suwita marang barep kakangku. Mula aneh yen to aku kuwi jejer satriyaning praja. Yen to diutus marang Nalendra kudu ngrampungi karya. Pancen bener kaya mengkono. Lah wigatine barep kakangku nampa sasmitaning Prabu Yudhistira Jim ing nalika semana maringi negara marang para Pandhawa. Paring dawuh yen to para Pandhawa kinen bangun ya kuwi Pendhapa Prabasuyasa ya Prabayaksa ingkang dadi tilaraning Sang Prabu Yudhistira. Monggo bareng-bareng kakangku nyuwun priksa karo Jim Yudhistira paring dawuh yen to wewangunan ingkang dumadi ya kuwi wujuding Prabasuyasa ya Prabayaksa kudu nggunakake wujuding kayu jati pelet deket sembur. Monggo dawuh Kresna kakangku ingkang nunggu wujuding kayu jati tanduraning dewa mau. Setu Bondo kakangku. Mula wektu dina iki nggonku sowan ana ngarsaning Setu Bondo kakangku. Aku nyuwun lilaning penggalihmu kayu jati pelet deket sumur ingkang mapan ana ing Guwa Sela Mangling kene bakal tak boyong marang Praja Ngamarta. Setu Bondo kakangku. Radal Werkudara Setu Bondo kakangku iki yen satemenipun Kakang ora bakal lila maringake merga pun Kakang kuwi mung didhawuhi supaya tunggu kayu jati pelet sembur ing mapan ana ing Guwa Sela Mangling. Jalaran iki tanduraning para Jawata yen to nganti pun Kakang maringake kayu jati iki ya to yen to para dewa mengko lega penggalihe yen to nganti ora dadi keparenging para Jawata apa ora pun Kakang bakal napa pidana. Yen pancen ana dukaning para dewa kowe aja nganti kelepetan tetusan kowe matura marang para Jawata yen to ingkang bedol sarta ingkang negol kayu jati pelet deket sembur mau Werkudara dosa lan cilakane bakal tak sandang aku ora bakal wegah. Yen pancen niatmu kaya mengkono pun Kakang ora biksa mambengi warang keparenging si adiku lanang tunggal guru kelawan pun Kakang. Nanging pun Kakang ora wani ngagro-agro kelawan nonone kayu jati pelet deket sembur. Yen si adi kepingin boyong tegoren dhewe boyongan dhewe pun Kakang ora melu-melu. Pangestumu tak jaluk sing baku entuk lilane Setu Bondo Kakang Semar. Kula ngemban dawuh timbalaning Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Dina samengko Arjuna ki nan munggah ana ing Kayewangan. Sowan Manikmaya. Ya pancen mengkono Kakang. Lah wigatine napa Gus? Supaya nyuwun ngambil gandhik malila watu cani sarta gilingan mas ingkang nalika semana kagunganing Sinuwun Prabu Arjuna Sasrabawa ingkang pinulung ana ing Kayewangan. Lah wigatosipun Koko Prabu Darmakusuma nyumpena supaya ya kuwi bangsal Prabasuyasa ya Prabayaksa dibangun supaya luwih endah tinimbang ingkang wis kelakon. Nanging syarat sranane kudu nganggo wujuding gandhik malila watu cani sarta gilingan mas. Koko Prabu Ndarawati tumuli paring dawuh yen to kabeh mau papano ning Kayewangan. Mula Kakang ayo derekno laku jantraku Kakang Semar ingkang minangka dadi kekuwataning Arjuna. Ngoten to Ndara. Ya pancen mengkono nggih. Mengke-mengke nek kira-kira Manikmaya ora maringi ngambil
Gandik malih watu cari sartane gilingan Mas. Sampeyan mangomong kali kula. Mangendika kali kula, kula uleng-ulenge manik moyo. Candra satur pantos ya Gus. Ana satya bagus ora jamak mlaku jenten ing as mandhet, mandhet aja mati tanpa ran sapa jenengmu ngendi brangkamu ngaku jenengmu sapa? Terus, kok dengaren iki keluwihan pemain apa? Lah ngopo? Wong biasane iki ora tau nganggo kaya ngene kok iki kok. Iki wis kebacut dandane. Nek ora metu mesake ya ora apa-apa, sedila-sedila. Wong jenenge bocah cakil ketemu Ndara Janaka iki filosofine iki dhuwur. Waduh. Ayo. Kowe batur ana waca cerewet. Sapa den ngaku? Luwih dhisik ngaku Pracika ngendi dedongko. Wah, masa sosor basane sing parat. Nangkane kebutuhan itu foto doaku ing papan ning tengah ngalas kene aku Digyakala salukat katut mbarat. Digyakala salukat katut mbarat. Ya. Pangareping para wadyabala buta ning tengah ngalas. Aku ingin para wadyabala kadang-kadang kabeh ngumpaya panganten. Mula ora usah dadak sangka runggi sawijining panakawan kuwi menen ora aku tak urip dadak kula mangsa dening kanca-kancaku kabeh. Aja nganti kowe nadak kula mangsa panakawanku yen kowe luwe mara gage Janaka panganen. Aranmu Raden Janaka dasar para nyata. Tindak menyang Titen ngetutake jumangkaing suku krenteking ati ora rupajut ketewali. Ora ana ora wertanda balikake wong lumaku ndas buta kang negawran jalur kuning. Ndak sampar ndak sanduk monggo bejoku tak pagas mriko. Ane ra sampar sing buta. Apamu kang tak wedeni kacing di dhuwur. Kurang gedhe kula mega kurang duran canco aldoko legane atiku. Aji japa mantra. Ora jamak umring satur meguru bathanging buta arta walika dasar yaksa para sangka mabuk babar apa. Kekejroe mana bantal kopat itu tak angin. Ora candak saut tatape kemudhul gogrok wanamu Den. Karepe kok rembungae. Omenggo ngisi wektu sedhela kok. Yo arep perang terus ora. Mati. Sampurna dene ayo tunggale ndi Gong yo. Dak wektune entek. Wah ana buta patene ya. Ya. Aku sing buang. Ayo Gong yo. Ya buang batang buta. Terus ya. Pokoke anggrene buta kepruk mati langsung tok buang lho kok ndak badange ngambon-amboni. Ngono. Ayo Le. Siap. Wes pokoke. Tindake terus ya. Buang Gong. Oke. Aku nek kono manane. Wo, Truk. Kliwatan. Kliwatan piye? Iki rontok patene. Aku ora tegel iki, Kong. Awak poting plentrung kaya ngono kuwi nggo penyakiten. Menyamana. Aku mondok belacak ya. Apaan. Wah, galak iki. Ngalak wae tak yang ilmu ini. Hei, anakmu hilang ora? Nah ini apa? Hei, iki lho irunge padha. Ki anakmu iki. Bapak. Bapakmu iki lek nyandang mangan rada melu-melu nane. Bapak. Wis kono dinikmati. Bapak. Nangis. Lelo. Nak jeneng nyak bangun anake mbak ilunge nyok nguak manen nulun karo bapak ilunge nyok karo bapak nulun karo bapak ngompal
Bapak. Ini ganti popoke anake diganti ndak manyuk angin. Ini napa? Lho. Narine cah nyilik. Wis rumput. Wis rumput. Nyilik nang gule melacat. Kowe termasuk mlebu kancane nak nyano. Ayo, mbinakno atine kancaku. Tak antil dasmu lho, Bang. Laru nuthuk sirahe kakane lah. Sorry, alang petenge. Jare. Wong buta yang ngene kok dingurip ora. Truk, golek Edi. Hah? Golek sapa? Golek Edi. Gagak jelek-jelek dhewe sini. Agak mukti kowe. Gagak jelek. Wis mane nganggo mobil barang kowe iki. Gagak jelek. Cuma bojone tukang paes. Kaya mengusung-usung ta kowe meneh. Enggak bakal aja dhewe. Ini. Saiki kuthuk kowe bar konangan ala. Terus lho. Ndak ada mati-mati iso hendok. Agak dhewe iki gini. Kang, ora apa-apa le. Goleki kelemane. Nek sirahe ketoke atos ki wong ndase mengkilap kaya ngono. Biar Dian Petro iki meng dingangah ponggene Mas Tunomo Sidam karing bawula langgeng Kakang Rado punapi di menika suwanipun Arjuna adamel kaget karo sing manahipun ingkang rayipun Manikmaya saha damel gara-garaning kayiwangan Kakang Rada menapa wigatosipun dene panengah sowan wonten ing kayiwangan langkung mriki ratrane ambil nimbali menapa wigatosipun dene Janaka sowan ngabiyantara Paduka Pramesti Kakang Rada lenggah ingkang langkung sekeca inggih ngestaken dawuh Arjuna wonten paring dawuh pukulun padha kanthi harja saprapta kita tansah nanging kawidadan liring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunju ya Janaka luntampa karya bombong tiasulun ora liwat pangestu luntampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasentosan apa to kang dadi wigatine dene jeneng kita ngabiyantara ning ngarsa ulun mula diake matur ingkang tetela Arjuna pukulun kewale-wale menapa sawanipun ingkang wayahipun Arjuna dinuta dening Kanjeng Kaka Prabu Puntadewa ing nalika gansah mangke pedhut badhe inggih menika ambangun bangsal Prabasuyasa inggih Prabayaksa tilaranipun sawarga utawi tilaranipun Alindra Ngamarta duing nguni Prabu Jim Yudhistira jumbo kan ngendikanipun Sinuwun Prabu Puntadewa syarat sroning kedah linampahan mboten sanes kejawi namung kedah wontenipun gandhik malila watu cani miwah gilingan mas ingkang sakmangke mapan wonten ing kayiwangan Suralaya mugi keparenga suka lilaning penggalih paduka pukulun Sanghyang Jagat Girinata amaring ana ngampil wujuding gandhik malila watu cani miwah gilingan mas pukulun menggah menika ingkang dados sedyanipun ingkang wayahipun Arjuna suwan ngabiyantara Riwang Adi pukulun Manikmaya pukulun Arjuna
teka kumawani nyuwun ngampil kagunganing kadiwatan kalaran Gandhik Malila Watu Cani sarta Gilingan Mas. Ya bener yen to Gilingan Mas ingkang sekawit kagunganing Nalindra Prabu Arjuna Sastra nanging wis pinulung kundur marang Kayiwangan. Mbuya ana jamak lumaring ngatasé titah swantah teka wani nyuwun ngampil uba rampe ning Kayiwangan. Gandhik Malila Watu Cani sartaning Gilingan Mas kuwi kabeh wis mapan ning Suralaya ora bakal ulun matedhakake wujuding Gandhik Malila sartaning Gilingan Mas marang negara Ngamarta. Nadyan kanthi pitukon uriping para Pandhawa sayekti ora bakal ulun parengake yen to kudu tumurun ning Madyapada Janaka Kakang Ismaya. Ya mboten nginten wilujeng andika Kakang Ngandumbani sowanipun Arjuna wonten ing Kayiwangan. Guru. Ora kok jeneng aku kuwi bakal ngetokke lelabuhane ndaraku Janaka ora. Ning kowe kudune ngerti. Adhiku Manikmaya kudune prisa. Pirang-pirang lelakon, pirang-pirang kedadian ana ing Kayiwangan ndaraku Janaka wiwit biyen isih nom kekasih Raden Permadi nganti semrene iki tansah mbantu, tansah tetulung, tansah gawe pepadhang Kayiwangan. Lah kok dadi ora metung karo kabecikaning titah. Kowe ora metung sarta ora kelingan karo apa ingkang wis ditindakake dening ndaraku Janaka. Lah wong ngatasé ming nyuwun ngampil Gandhik Malila Watu Cani karo Gilingan Mas. Mongko tembunge wong ngampil kuwi njilih. Sing jeneng nyilih iki mesti bakal dikondurake kalawan ingkang kawogan. Mengko nek wis rampung apa yang dadi keperluaning para Pandhawa aku sing dadi tanggungan nek nganti ora bali ning Kayangane kowe nucuwa karo Semar Badranaya. Kang Ismaya mekaten. Iya menawi titilo mekaten Kakang Semar sedaya kalepatan kula nyuwun mangapunten. Arjuna kula wonten paring adhawuh baliya marang negara Ngamarta sarana cipta Gandhik Malila Watu Cani sartane Gilingan Mas bakal ulun tedhakake ning negara Ngamarta. Matur sembah sewu nuwun tanpa pindhan. Mboten nginten menawi sawanipun Arjuna dipun ombyong dening Kakang Ismaya. Mula kedah ngatos-atos. Lah Janaka niku mboten ate pisah kaliyan Kakang Semar. Inggih. Menawi kula mekaten leres tembungipun Kyai Semar. Tembungipun Janaka ingkang munjo atur ngersanipun ingkang rayi mawi tembung ngampil. Ateges sak mangke bari kakunduraken wonten ing Kayangan. Mestinipun mekaten Kakang Rada latri ngawat-awati lampahing Gandhik Malila sarta Gilingan Mas. Weh lha lha kok dadi lakon ingkang aneh-aneh ing atase aku kuwi ingkang Baureksa Kedung Tuntung. Papanku ning dasaring kedung. Lah kok iki ana menungsa ngambah telenging banyu tanpa beda ning dedaratan. Sapa? Nyuwun pangapunten. Menawi paduka Sang Sayung Sari dangu kaliyan kula menika satra ing jangkar bumi. Kula ingkang namipun Antarja, Raden Antarja. Kasinggihan mekaten. Sebabe apa dene prapta ning Kedung Tuntung? Sang Sayung Sari wanter sardanipun punden kula Prabu Sri Darma Kusuma bilih ditekelanggan sak mangke piyambakipun badhe ambangun Prabu Suryasa inggih Prabu Yeksa. Wujudipun bangsal tiraranipun sawarga utawi Jim Yudhistira. Samangke nampi sasmita bilih kedah winangun saengga sakmangke langkung prayogi tuwin langkung sae tinimbang sampun lampah. Namung mugi andadosna ing kawuningan bilih sakmangke sedaya menika mboten badhe kelemban menawi mboten saking pambiyantunipun Sang Sayung Sari. Lho, apa ingkang tak tindakake? Paduka ingkang ngreksa Wedi Malila ingkang mapan wonten dasaring Kedung Tuntung. Menawi kepareng sakmangke kula badhe nyuwun mboten kitang sekedhik dados syarat sarana anggenipun para Pandhawa mbangun bangsal Prabu Suryasa. Gadya Badur ya jagat pangestuku. Raden Antarja wonten timbalan ing adhawuh. Puluhan taun nganti mangabad-abad nggonku lengguh ana ing Kedung Tuntung. Ngreksa Wedi Malila ing mapan ana ing dasaring Kedung Tuntung. Ora ana menungsa siji wae ingkang wani nyuwun luwih-luwih ngampil wujuding Kedung Tuntung. Wedi Malila ing mapan ana ing dasaring Kedung Tuntung kene.
Lah kok dadi kowe wani bakal nyuwun wujuding Wedi Malila. Ndak paringake Wedi Malila boyongan marang negara Ngamarta. Telikungen sayung sari kene marganing patimu Paduh Raden. Wah, dalah kok semanten kegiatanipun Raden Antarja. Ora mbok wenehake Wedi Malila ing mapan Kedung Tuntung. Kok tak lebur leganing atiku wujuding Kedung Tuntung ora duwe papan kowe sayung sari. Waduh sampun Raden sampun. Sampun kados mangkaten monggo ora trima nedhet Wedi Malila. Kula caosaken lan Sinun Prabu Darma Kusuma Raden. Sangyaning para kadang sampun kemarang sowan Koko Rabu kula badhe andangu dhateng kadang kula Werkudara Arjuna tuwin anak kula Antarja. Menika langkung kasinggihan. Dimas Werkudara, nggih. Piye nggone siagi ngupaya kayu jati pelet deket sembur sowan nglawan Kadangira. Ya kuwi Kakang Gajah Setu Bondo. Handuk pamujimu wis tak papanake ana ing alun-alun. Nadyan gedene ora umum wujuding wit utawa werksa. Nanging awit pamujimu saha pangestune bareng kakangku kabeh wis tak boyong. Syukur yen to kaya mengkono. Janaka piye kabari nggonmu ndak utus sowan marang Kayiwangan. Gandhik Malila Watucani miwah gilingan emas. Samangke badhe dipun aturaken wonten negari Ngamarta dening Hyang Pikulun Jagat Girinata. Mengkono Dimas Koko Rabu kasinggihan. Antarja kepiye munggo wujuding Wedi Malila ing mapan ning Kedung Tuntung. Nggih, Pak Prabu. Nadyan kedah sarana kula ngawonaken kridhanipun ingkang tenggo Kedung Tuntung nggih menika wujudipun perjineman sayung sari. Nanging saged kula boyong wonten negari Ngamarta. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sakmangke badhe kasembadan Pandhawa amangun bangsal Prabasuyasa. Mboten saking Raka Indrawati, namung krana menika pambudidayanipun para kadang sedayanipun tuwin putra Maduka pun Antarja. Koko Rabu ngemekaten kula nedya miwiti ambangun bangsal Prabasuyasa inggih bangsal Prabayeksa. Menika langkung prayogi. Nanging luwih prayogi menawi Ngamarta katingal tentrem langkung rumiyin. Werkudara, nggih. Sorak-sorak ngarepan kaya ana apa singkirna Yai? Oleh pregantil butute kisah. Bodhe pantai mripun menika menawi mangsul wonten negari Ngastina bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Dene kula mboten saged boyong Gandhik Malila Watucani. Dipun rebut sarana perang meneh. Wangsa-wangsa perang tentu kalah. Panjenengan kedah ngetok kadidayan. Oh iya Werkudara. Durna bapakku. Kowe mau banting aku ta? Wah, mau saiki. Aja ngrembug perkara mau. Ayo, Gandhik Malila Watucani aja lho. Dinggo srana nyirep keblek entu malamu nang Raja Ngastina. Ora mbok wenehake tak amuk tenan aku Pendha. Guntur menyang Sukalima. Sedaya pun rampit pun komplit. Kayu jati pelet deket sembur. Wedi Malila Gandhik Watucani gilingan mas pun sumadya teng negara Ngamarta. Ngestu padha kalawan sing peparing Prabu Yudhistira Jim ingkang sami lenggah wonten negari Indraprastha nalika semanten. Sampun ngantos gelo penggalipun monggo. Sing ditinggal ya ora gelo, sing ditinggali ya iso ngrumat menika langkung prayogi. Ya. Purnaning gati Sura Sudirajane kang ratsuwa brasa tapi kula Darmastuti rahayu sami makarya, rahayu samya pinanggih. Mugi-mugi sedaya pikantuk ridhanipun sing gawe urip Ndara.